Roro Jonggrang. Kagem sedulur ingkang badhe beksa wonten panggung monggo. Mbak Yu, timbalana dulur-dulur Leo Bata sing arep pengen joget pepanggungan. Oke. Monggo. Bapak Yatmo, monggo. Monggo Bapak Yatmo. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora moga akeh kang nandang kasmaran puas pada nondok prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wani toboyongan kagem Mbah Pardi Mbah Somo monggo ingkang badhe derek beksa Mbah Pardi tobat-tobat kowe wanita keparat apa ora ngerti Pak Mas Uring lanang jagat putra ratu Kanjeng Prabu Damarmaya aku duwe Aji Sekti Bandawasa Nyonya Pur kalih Mbak Pundhut Karwa kagem Mbak Gina kalih Nyonya Jebar ampun kondur sek bariki rasa dadi siji iya Jonggrang apa nyuwunmu tak turuti matur sembah nuwun ya ini dari keluarga MMS Merak sing duwe logistik ayo ya Mbak Dina kali Nyonya Pur ampun kondur riyen Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora apokal akeh kang nandang kasmaran awas padakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wani toboyongan Nyonya Pur ampun mundur sik aku lali Bayanmo monggo Bayanmo Pak Yamin monggo bablas podang kuning ya Mas ya tobat-tobat kowe wanita keparat apa ora ngerti Mbak Yatmo lanang jagat putra ratu Kanjeng Prabu Damarmaya duwe aji sekti Bandawasa Roro Jonggrang
Yang kuning budi dawa saking Mbah Yatmo. Bapak Pasiran, monggo Mbak Kok. Bapak Masuri. Putih Mbah Senen. Dok, ini dok diperkasmane Mbah Senen. Matur suwun bae. Supanuwun Mbak Yatmo. Bubuk asmara Mas, salam banyak. Gawe Mbak Yatmo bubuk asmara. Maka paripurna niki ra iso dadi siji. Gawe Nyonya Pur kali Mbak Dina. Iki mau sing nyawet Mbah Yatmo. Pripun Mbah Yatmo? Keluarga MMS Merak. Nggih, matur sembah nyuwun, terima kasih. Dintekke sendok. Bablasken apa? Suwuk nduk. Suwuk. Catetan sakjroning saya hati
Mohon untuk berangkat menuju ke pelaminan berfoto bersama kedua mempelai. Iki Mbak Yu, lagu yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, sugeng pinanggih kula sakadang campur sari banyu mili Cilegon. Suwun ngabiyantara muli dawuh kunjunganipun Bapak Priyono dalah Ibu Sri Lestari. Kasebadan antuk kanugrahane Gusti netepi darmaning asepuh hanggelar paharjan agung resepsi pernikahan Atmojo temanten Sarimbit Kusumaning Ayu Dwi Endang Artatik sarjana akuntansi kalian Bagus Muhammad Amri jangkep setunggal kalih 3 sekawan catur Widuwati Banyumilih langsung kewala derek jumeneng ingkang angka sepindah suwanipun Mbak Fitri saking Laladan Sulur Jawa Tengah kaping kalih wonten Mbak Anjar ingkang lenggah boten ing Ciledug ingkang asli Mbak Anjar saking Laladan Wonogiri sukses jangkep Triwiduwati Banyumilih wonten Mbak Bella asli Lampung domisili wonten kota Cilegon Banten jangkep sekawan wonten Mbak Fitri Tegal Jawa Tengah lenggah wonten ing Ciledug Tangerang Banten para tamu Banyumilih suwun kadhiraken AJS Pro Audio Sound System saking Cisaid Serang kabadikan kadang live streaming cerah foto di jantung para tamu sugeng siang sugeng marak lenggakan sikeco sinambi hangrap kasugatan kanthi erno suka ing panggalih kepareng miyak seping swasana kadang pamerti budaya campur sari Banyumilih lalagon kur tombo kangen. Oh
ana sing ngersakne meman Maha Pangapura. Pak RT Teras sampun lali mengke nggih. Oke, nek gur ngapura njaluk Mas. Meneh ora njaluk dhuwit. Ya, kanggo Bu Ranti kalih Bapak Tetesing Tresna. Monggo aja. Mbok menawi badhe pinerak panggung berkah monggo Bu. Ibu ra kersa, pengen nyawer wae. Monggo mriki Bunda.
iklan Mbak, iklan. Iklannya apa Mas? Proklamasi. Udu. Ya. Oh iya Bapak. saya maca. Ora Mas. Tulung waca nandur Ora dhewe. iso maca kok kon maca, ora Mas. Aku wis wegah kon maca. Lah kono nek titikne komane ning kono. Di mana Mas? Di mana? Coba tunjukin Titike titik ning dan kono, komane ning kono. Pinter banget. Mbak Mas, Pit, sampean. Nggih. iki tamu kinurmatan juga rawuh. Ya. Bapak Haji Yaini Yaini nggih. Bapak Haji Zaini. Ya, bener. Kowe ketemu tangan ya, Mas. Ya, Bapak Haji Zaini ya. Zaini. Ya, terus. Supplier KS. Ya. Rawuh. Juga ana Bapak Haji Masuyetno DKM Ya. Masjid Al Jihad Sarjana Ekonomi. Ya, Nggih, terus ini. ana Bapak Haji Sutriman tokoh komplek KS iki daleme Pagebangan. Nggih. Matur nuwun. Rawuh, sugeng dedaran lenggah sekeco bisa Jawa enggak? Nggih. Insyaallah. Insyaallah ora. Ya Jawa nduk. Oke, Orang ngira lho. nggih. Pak Jebrik lho. Wih jantamune dari kalangan pusat, kalangan KBW metu rene ya Nduk ya. Matur suwun nggih simbang malih. Oh niki. Siapa di? Oh saya niki Pak Haji bisa Jawa. Saged Jawi napa mboten? Pancen anu kok Mbak. Oh, ra mudeng Mas. Sing laku maca saya suwek-suweknya. Oh iya. Apa kuwi Nduk? Suwek-suweke. Tak lama-lama nih kan ya. Iya, suwek-suweke iki. Karo ngenteni saweran ke Pak Haji Zaini. Nah iki lho wis ke Pak dikai Haji. Mas, wis dikek paring ini. Iki Bu Ranti. Oh Bu Ranti, oke. Pak Haji Zaini urung, Pak Haji Masuyetno ya dereng, Nggih. Pak Haji Sutriman Nggih. tokoh masak ya urung kok Nduk. Nggih, dereng. Ning lagi raga-raga kok Nduk. Golek korek Oh Mas. korek nggih nggih. Aku iki kok positif akhirnya ora raga-raga. Tresno iki ora mendang. Saya suwe malah tambah dondro. Mergo kowe sing narai yen to aku ora duwe. Sampun Najan. nggih, Bu. Matur sembah nuwun. najan aku nggono aku kowe wong ra duwe. Heeh. Sing wong duwe wong suka ya Pak Haji ki lho, Nduk. Iya Mas. Pak Haji Jani, Pak Haji Pak Haji Masuyetno karo Ah. Pak Haji Sutriman. Ya, Bapak Sing Haji. sugih kono, Nduk. Ditunggu permintaan lagunya nopo monggo. Nggih, kagem Pak Haji, Mau Pak Haji nyanyi dan tokoh Sendiri masyarakat. juga bisa. Nggih, Monggo, ngoten lho, Pak. Pak. Iya. Wes ya Mas. Nggih. Nak ngono anu sinambi nenggo pamundutan dawuh dari Bapak Haji. Nggih, nyuwun sewu kanggo Pak Mamin, sesepuh kula ugi Pak RT, ugi mangke Pak Madi. Iki trio bos. Nggih, Mbak Anjar sing anyar jumeneng sik karo Mbak Bella. Dua are. Ae. Monggo Pak RT, Pak Madi, Pak Mamin. Ae. Ayo. Bu Ranti matur sembah nuwun. Ditambahi sitok neh Mbak Fitri Tegal melu ngadeg ngene Nduk. Yo.
Pamit teko Kang Mas Sedo Mbak Fitri, Halo Mas. semulo atur sithik. Nggih. Nyuwun sewu kagem Bapak Ibu, saksamunipun foto keluarga kalamu kawitan saking keluarga besar rombongan dari mempelai pria paripurna. Sakmenika kalajengaken foto keluarga saking keluarga besar Bapak Jepri kalian Ibu Sri Lestari. Nyun kapunten karana dalem boten betul jadwal utawi rondon foto keluarga. Nyuwun sewu ingkang sampun siap setunggal untuk setunggal keluarga Pak Jepri punapa dening Ibu Lestari saged minggah wonten ing pepanggungan pengantin saperlu foto dokumentasi serengan pengantin. Monggo Mbak langsung. Aku mirsani Mbak Anjar ta iki. Nggih. Pangling. Nggih. Dhisik iki gek rung duwe bojo ketok tuwi ana. Dhisik gek rung duwe bojo. Kok malah beda, Mas? Malah bantu Kok bojo balik? ketok ayune ra-ra. Oh, ngono. Keibuane ketok. Ah ya ampun. Nggih. Engko bapake ning kene ya. Keibuane ning kono, kebapakane ning kono ya. Apa arep gantian kali Mbak Anjar napa pripun? Lah ya, ayo ja ngayal bareng-bareng. Datan kenggah sak rambut lamun adoh caketing monggo diajar. Yen cedhak tansah mulat sido asih Sinambi ngaturaken sugeng lelenggahan kagem para sepuh bini sepuh ingkang keperluan kabupaten Laladan Curug Kepuh Mbak kalih nggih Mbah Surip Dungboyo ugi wonten Pak Madi Sambiranggon ugi sesepuh-sesepuh Curug Cepuh sugeng lelenggahan. Monggo yuk. Ora gantian iki mah. Pindho mimi amin tuna ayo bareng Kang Mas ana tepi Sito asih bebrayan. Nyuwun sewu monggo kagem keluarga besar Bapak Priyono dalah Ibu Sri Lestari ingkang badhe foto keluarga saged dipun awiti.
ngono ya ngono awan lunga blonjo pasar pahing ae yo tetek tur seneng Mbak Bel nggih Mas kanca-kanca wis diberkahi karo engko Pak RT Tras alhamdulillah lenggah among rawuh ki wonten Pak Mamin ya berkahi lenggah among rawuh ugi sedaya pinesepuh saking Curkepo. Matur suwun Mbak Nadia. Pokoke banyu milih entuk-entukan iki. Tenan to Mas? Nggih, tok penari anyar. Mugianto walolo
sing lestari. Ya. Sik ya Nduk. Sinambi nyuwun sewu kagem pinesepuh dalapura Bapak Among Tamu. Mbok menawi wedal tasih senggang sedaya Bapak Among Tamu kasuwun pinarak wonten ing pelaminan kagem dokumentasi foto senarengan pinanganten. Nyuwun sewu kagem sedaya monggo Pak RT sedaya mawon diderekne Pak Mamin. Sedaya kasuwun pinarak wonten panggung kagem dokumentasi bersama pengantin. Mangke kalian ibu-ibu prasmanan setelah bapak-bapak Among Tamu nanti ibu-ibu prasmanan juga turut berfoto semuanya. Mugianto berkahing